ora gentak boyong marang negoring Bata Sarembak. Apa kelakon dina sapa sing mepalangi marang kekarepaning Prabu Jayalengkara? Bakal mamang nyawang sapa sing mepalangi kareping Jayalengkara Semar? Iki jarene seneng perang ya ming meneng wae. Ndara Janaka iki lelananging jagat lan curing bawana kok ana Semar Ardi peksa ngene kok ya ming klecam-klecem. Lole mundura tak wangsulane ratu iki kowe mundura. Mundur piye? Iki aku tak takon. Aku kudune nglindhungi karo kowe. Nek aku ora pengin dadi regejegan. Iki ora arep dadi regejegan. Aku mung arep mangsuli si wajah biru iki, Pak. Sinuwun. Sinuwun. Sampeyan mau jenenge sapa? Prabu Jayalengkara. Kowe mau jenenge Bagong. Heeh. Anu iya, anu nggih. Arep apa kowe? Lah kok dadi kowe ngadeg ning ngareping Prabu Jayalengkara. Ngene sinuwun, kene iki nggon tata krama. Kene iki nggon unggah-ungguh. Sampeyan ngerti, sampeyan Ratu Sabrang. Ning sampeyan teko ning tanah Jawa niku ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Dadi kowe manut karo kebudayaane wong kene. Ora nganggo budayamu. Kene iki nggon wong alus. Hukume wong tanah Jawa ki nek nyilih ki adile disili, nek ora disili ya wis. Nek utang adile diutangi, nek ora diutangi ya trima. Kowe arep mboyong bapak-bapak lagi duwe masalah kok muring-muring. Sapa sing mepalangi karepe Prabu Jayadimeja? Jayalengkara. Jayalengkara rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Apa wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe wae? Hah. Wong kendel dhewe sak donya iki mung kowe. Wong Karang Kadempel anteng, wong Digdaya ki nek nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong Digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kowe. Dadi nek nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. War ngejak apa saiki? War ngejak piye? Hah? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan. Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki lewani wis dipeksa e. Anggere ana wong ngono kuwi aku tratapan dhewe. Malah senengane ora. Lho, lek ngono kowe wani nantang karo Nata Prabu Jayalengkara. Aku ora nantang. Ming aku ngelekke kowe sing alus. Aku ora iso alus. Nek ora iso alus sirmu arep apa? Ben. Sirmu arep piye? Kowe ngejak nana karo Bagong. Padangane wani, petengane wani. Jembar wani, rupak wani tak andane. Kowe mrene kok mengadol swara. Nang kene iki wong swara seru ya akeh. Nek ora tau gelem nyuwara seru. Bapak men rampung sik ling duwe kewajiban nek rampung boyongen nang negaramu. Ora saya. Kowe kok gleleng banget kowe. Kowe iki mbok sadar. Sadar piye? Kowe iki gleleng ki nek ming sore.